Terima hoja Wata Katang Henda jroning nendro gungka epi puja Panggyo Andi Kaku Sumo paran marga newa mami kapiting kang sobeng rawa muswara ganta wong asyu
kon kan as aku sing kutut manggung. Saiki genti Mbak Rini. Ceklik sing kulon dhisik. Iya. Kulane ngendi, Lek? Kono. Oh iya. Aku neng kene kobeng. Ya mumpung bengi iki lho Rin sing rawuh semene akeh. Jajan tamune Pak Diparno. Ya, ingke Mbah Harto wis tak sekak sik iki. Kok disekak ngopo? Rokokku kekno kono isan kok bejo mulih aku ya. Iya. Heeh, iki wis tak siapke. Iya, mulo. Engko nek ora dadi sekak mulih ngono lho ya. Alah mulih apa paling ya nongkrong ning warung. Ayo Mbah Harto kae dadi lawan kae. Singko anyar. Wirak singko nglangon. Jenengan ke kok om buka-buka ngoten niku. Niki sanes singko nglangon, Pak. Lah ya singko dik, singko nglangon. Niki singko dangkrong. Ning pun digusur sak niki mriko. Para ko. Tete. Araso. Iya. Kuwi jenenge cengkok megap-megap. Nggih, terus sing niki, Pak, sing niki. Ya mbah, aku urung krungu kok. Dereng sik, sekedap. Sing mau cengkok nglangon terus cengkok megap-megap. Nggih. Terus iki kok iki kok terus cengkok banyaki. Ora cengkok banyaki cengkok apa. Niki wau cengkok banyaki sing arep.
sing mburi dhewe niku cengkok ceguken, Pak. Ya, sauni-unimu nek sing muni kuwi rumahku kok apik imen. Alah njenengan pek-pek. Ya, barang dilem terus ngilo, awet. Lah nggih no, napa ya, Pak? Pak Harto ini apa ya tenan, ana bakne njenengan ngapusi no Pak, Pak. Sing mbok syuting aja kono ae, Mas. Oh, tamune syutingen. Tamune syutingen. Dik kaya sindhane dik kaya memper-memper ngono. Rumah saku nek mbok syuting ae. Andane ya. Tutukne nduk, tutukne. Tutukne nggih. Heeh. Nggih. Sak niki napa mengke? Sesuk. Pitur ta iki mau sing ngempul. Sapa? Oh ya Sakimin guna pitur. Lah ora lara untu ta, De? Untun. Wes. Kaget-kaget to, Pak, Pak. Ya mung ngengkok-ngengkok nek ra wis-wis. Lah ya ben rada suwe ngono lho, Pak. Niki kula suwek-suweke kok. Piye, Jo? Ning ati maksir. Ning ngisore lak ora to? Lah iya. Kaya ngono nek ra ngisor-ngisor ngendi? Maksude weteng ngoten lho, Pak. Lah jenengan iki kok tekan ndi-ndi lho. Sak matukmu. Isare ati niku lak nggih weteng to, Pak. Lah apa, Din? Gitu. Suwe-suwe kok arep nggo gamelan dhewe. Mboten kula manut sing nutuk niku, Pak. Sing jenenge Sugeng Ngacung. Biasane nek tenggene kula nika Pak mboten kok diwehi apa-apa.
kula bagekne sugeng ngoten niku terus maju ngoten niku gara-gara mak biyuk ngoten niku Pak. Teng mriki dek mboten nggih Pak nggih. Biyuk ki apa? Nggih. Pasir. Ya. Yeah. Mboten mosok yawu to Pak, Pak. Karo nyambet gawe. Nggih. Apa pun ngantuk to Pak? Aku kudu turu ae. Sugeng rawuh hipun para tamu sedaya sugeng apa sugeng bu buke mau teng jero mriko ganti manuk sing sijine. Ceklik nggih Pak nggih. Heeh, ceklik ceklik. Nggih, ayo In. Aku ndek awan ana sing ngewangi kok ya. Ora apa-apa iki pamundutan Pak Harto, kowe ngerti ra? Heeh. Sing bayar apa Pak Harto? Lah kowe sing bayar sapa kok? Engko tak sawer, engko tak sawer. Nah, disawer. Iya, heeh. Sawer godhong. Biasane yo ora arek nyawer. Sawer, engko tak sawer. Wis tak siap nih iki. Ngewu. Ombe. No. No. Den loro kaya bocah kembar. Rini karo Intan ki kaya kakak beradik. Ya mung Intan rada nonong. Ning rada marnis aku lho. Ya, heeh. Ulah ayune, ayune. Andani ya. Nggih. Manis kowe In. Iya, iya. Heeh. Ning asu sampean. Ning okeh aku. Heeh. Ora ding ora. Kula elek, elek ding Pak ya Pak. Iya. Ngerti, Pak Harto ngerti jaman cilikanku. Aku roh cilik amu kok. Kula ajek elek kok ya Pak ya. Gandani. Terus kenduk, terus kenduk. Asah ngono. Epeledut In. Alah, alah, alah. Epeledut apa? Elek penting di duit Pak. Oh iya, wah pinter imen. Gandani ya. Sinden papan atas barang. Pakan no no ata pakan sing gonang iso meneng ora pakan pakan
sing kendang aku rawani lah, aku rati kendangi piye. Manu ikuto tata pakan pakan nono. La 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 la. Sembilan berasin jempol. Ayo. Oh, done.
bapak mulang muling timaru tunggal sakuling ya romo ramane tole tapi thank you.
sira jayane ngra lebara dene pangastuti gunung gedhe isine sikerang jambe narang sembe wong seneng tunggal karepe e ala ora
dalem. Dadi gamelan iki cara sepeda motore sopere utawa mobil iki sopere ning kendang. Nggih. Kendang mau diparake nyandi manut. Nggih, sing dadi liyane kendang manut kendang. Nggih. Sing pokoke kalih kendang niku manut. Parah sopere iki kendang kok. Nggih. Sing boten niku seniwatine iya. Pak Harto. Luwih-luwih sing nyupir kuwi wong kemaki ya kaya ngono kuwi. Ya ngono kuwi karek kebutuhan, kebutuhan. Nggih. Terus sopir nyandi-nyandi minggok nyandi-nyandi matuk kok. Lah nggih. Nadyan kemaki niki nggih pun nate ngendangi. Iya. Mbah Narto Sabdo. Iya, kalem ketoke ning asine ya kemaki asine. Nggih. Tutukne nduk, tutukne. Ayoin. Sinang jaraning wedo aku nek mar-marane gak pas. Niki sing kok eleh gawe dhewe niki. Iya, heeh. Tarah sindene kemayu ya kaya ngono kuwi. Anjarene kudu kreatif ngeten niku, Pak. Iya, iya, iya. Tarah ngono iki manut sopir kok.
Datan we. Padang peteng bos mas dine. Yen peteng ojo liwong, yen padang ojo tu ngai. Yen kurang ojo sambat, yen katuko ojo bambu. Nampo nugroho aja sumbar, wong sumbar ni dan nyumani diberi gula Kumbang sang song song.
ojo tindakku walat lah yo bener kandamu lali sumber kati lah yo bener kandamu.